Iki balik neh 4 juta pun Juli. Iki pin nong 10. Nyojo ijah 6,5 2013. 14 juta 200, 14 juta 200. Oh. Merah. 6 juta 400, 6 juta 400. Songo 10 awal. Kalau nganggo cekli cilik siap pakai 6 juta 400. Loh, wingi song ini 96 pajak anyar blowing call 6,5 tuh 2019 pelatih anyar urung kepasang iki 2019 blowing ya pakai 15.200 tahun piro niki lur 2022 regane piro 16,5 mek susuk 16,5 bedah kilometernya piro iki 29 29.000 kilometer 29.000 lur. Info Oke mas, ini Vario, kok Vario Scoopy tahun 2019. glowing yo Glowing pajaknya bulan loro. ya Kuncinya double mas. kuncinya double aja Kilometer 21.000. wah ya rendah kilometer rendah Belakang masih bawaan. ya regane 15,5. 15,5 Bejal starter iku rego piro iki jar iki weh regane piro regane rolas motor apa? Mega Pro 2003 Wih, Mega drone mikir mas mikir mas setrukan karek mati mas kena setruk motor kena setruk lah wong regane piro 13 juta wis ora apa-apa 13 juta esok wis oleh bongkoran apike ngene 15 mas regane regane 2,5 2,5 ngono ae ya 2,5 pas lho oleh susuk paling 100 2,5 lah susut 100